lele ulama gak oleh fanatik terhadap satu mazhab atau pendapat, apa meneh kita sing awam. Hadratus Syekh dawuh ngeten, ayyuhal ulama al muta'assibun li ba'dil madzahibi au ba'dil aqwali. He para ulama sing fanatik li ba'dil madzahibi maring salah sijine mazhab au ba'dil aqwali atau sing fanatik terhadap satu pendapat. Da'u tinggalen apa sing ditinggal ta'assubakum, kefanatikanmu tinggalen. Lah sing dipanggil ayyuhal ulama, ulama, lele ulama gak oleh fanatik terhadap satu mazhab atau pendapat, apa meneh kita sing awam. Jadi kita sing awam, misalnya ada perbedaan tata cara atau fikih, santai mawon. Da'u ta'assubakum, tinggalno kefanatikanmu fi amril furu illadhi al ulama fihi ala qaulin. Tinggalen fanatikmu ing dalam amril furu, perkara-perkara cabang, sing alladzi ulama fihi, sing ulama ing dalem hukum-hukum cabang iku ala qaulin, ing atase ana dua pendapat atau lebih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi tarasta bi jamalil aqwan. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah ketemu malih. Ketepaan kalau wingi beberapa hari yang lalu kan harlah NU gitu. Menjelang 1 abad. Nah, kula niati niki ngaji kitabe Mbah Hasyim Asy'ari. Kagem beliau Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kula beto 2 kitab. Sing satu Risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi risalah berarti Ahlus Sunnah wal Jamaah niku ya napa? Sing kedua kitab Mawaid. Maksudnya ngeten. Di era sakniki rodok langka munan ngaji kitab Mbah Hasyim, padahal nggih penting. Pentinge niku beliau menulis kitab Ar-Risalah, kitab Mawaid itu salah satu tujuan utama niku demi kerukunan umat Islam lan ya kerukunan Indonesia pada umumnya. Dados nek sakniki ana wong Islam, mungkin kula waos nggih, lek ana wong Islam kok prilakune beda kali sing didhawuhi Mbah Hasyim niki, berarti itu wong NU. Itu wong Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan ini banyak terjadi tanpa kita sadari. Maka kita niati sinau kita Mbah Hasyim niki ben gandolan sarunge Mbah Hasyim. Mbah Hasyim nate dawuh, sapa sing ngerumat NU, maka iku santriku. Mas yo gak ketemu aku. Mau penak to dhewe. Bab napa? Kita besok di alam ba'ats, di alam kebangkitan, di alam akhirat niku diceluk bi imamihim. Atas imami, atas pimpinane. Nah terus ade melok sapa? Misale wis gak melok Mbah Hasyim terus melok sinten? Diceluk dhewe takoni malaikat dhewe, waduh ndredeg. Angin redeg. Bismillahirrahmanirrahim. Kula waos sing Mawaid dulu.
Hadratus Syekh dawuh ngeten. Ayyuhal ulama al muta'assibun li ba'dil madzahibi au ba'dil aqwali. He para ulama sing fanatik li ba'dil madzahibi maring salah sijine mazhab au ba'dil aqwali atau sing fanatik terhadap satu pendapat. Da'u tinggalen apa sing ditinggal ta'assubakum kefanatikanmu tinggalen. Lah sing dipanggil ayyuhal ulama. Ulama. Lele ulama kok oleh fanatik terhadap satu mazhab atau pendapat apa meneh kita sing awam. Nanti kita sing awam, misalnya ada perbedaan-perbedaan tata cara atau fikih santai mawon. Wong sing ulama dikongkon meneng apa meneh? Awake dhewe sing awam. Da'u ta'assubakum tinggalno kefanatikanmu fi amril furu illadzi al ulama fihi ala qaulin. Tinggalen fanatikmu ing dalem amril furu perkara-perkara cabang. Perkara cabang itu perkara yang bukan pokok. Cabang itu ngeten lek dalam fikih misale di tata cara wudu. Sing pasti salat kudu wudu, tapi tata cara wudu ana sing wong mek sekali tok. Nek kita Syafi'iyah 3 kali. Kita Syafi'iyah sikil digebyur, nek madhab yang lain mungkin dibasuh. Lah itu furu cabang. Tapi sing utama napa? Uwite niku pohone. Wudu, sebelum salat wudu. Contoh malih. Kunut itu furu'iyah. Kita Syafi'i, kudu disiplin kudu nggae kunut, tapi ada madhab yang lain gak nggae kunut. Ya kita ya bener itu. Tapi kita sing Syafi'i kudu disiplin lho. Gak oleh ngene, oh iku sing manu kok, sing Hambaliyah oleh gak kunut wis aku gak kunut. Nggak boleh juga, kudu disiplin. Tinggalan apa sing perkara cabang sing alladzi ulama fihi sing ulama ing dalem hukum-hukum cabang iku ala qaulin ing atase ana 2 pendapat atau lebih. Dadi gak iso dhewe awakmu wudu kok ngene. Atau wah iku kafir iku sing traweh 11. Atau wah iku iku sesat iku sing gak gawe kunut. Ndak boleh begitu. Mbak Hasim lho iki nulis. Kita nggak boleh fanatik, tapi kita harus disiplin dalam bermadhab. Nah, adikku wong NU bermadhab Syafi'iyah ya kudu disiplin. Kalau adewe wis aku bermadhab Syafi'i tapi kok iku oleh sing Hambali gak kunut wis gak kunut tidak boleh. Karena nanti misalnya tanpa kunut subuh kita harus sujud sahwi. Nek gak sujud sahwi gak sah berarti menurut mazhab Syafi'i. Darut ta'assuba tinggalan kefanatikan iku wada'u hadhil ahwiyata al-mardiyah lan tinggalan jurang bahaya itu. Jadi kefanatikan itu menurut Mbak Hasim sangat bahaya. Apike wadaf'u an dinil Islam. Wis belone lah agama Islam itu. Nanti kita melihat perbedaan pendapat itu sangat pokoknya ya sadar wong padha salate mbak dhewe. Wong gak melu tahlilan, ya sembarno. Selama dia mazhab yang lain. Sing dadi masalah kan kadang ngilokno, gitu. Oh, tahlilan bid'ah gak sampai lah, itu jangan. Ya kita perlu membela diri lah. No, mboten iki sing pinter tapi kalau emosi. Oh mboten kok niki. Wonten anune tuntunane. Wa ya ayuhan nas
para wong-wong pira sing bahasa ini. Bainakumul kufaru. Ning antara kalian niku akeh wong kafir. Qad malau biqaul balad. Sing saiki ku wis ngebeki ngeramekno negeri. Maknae berarti di Indonesia ini kan macam-macam akeh gitu, ana wong sing gak Islam dan lain-lain. Famanin tasoba minkum lil bakhthi ma'ahum. Sopo sing gelem ning antarane sira kabeh iku bangkit goleki ma'ahum maring mereka. Artine dakwah kita itu kudu konsentrasi nang wong sing kufar. Wong-wong sing kafir, dakwahnya itu konsentrasi, kita harus konsentrasi ngejak dadi contoh sing apik ke wong sing kafir. Baik itu kafir secara mutlak non muslim atau kufur nikmat, misalnya ana wong gak salat. Lah kita justru dakwah iku ngejak lah apa wis padha salate tukaran. Hanya perkara itu maksudnya Mbak Hasim. Lah apa padha salate tukaran? Ya paham? Paham sing kula maksud? Jadi Mbak Hasim itu menata gua kita ini kita tuh sadar bahwa wong Islam itu dunia ini damai. Normalnya di Indonesia banyak macam-macam majemuk tiang ini kata ono sing kelompok A, kelompok B, kelompok C gitu, macam-macam. Wal i'tina'i bi irsyadihim. Daripada sira kabeh tukaran perkara furuk, perkara cabang, konsentrasilah terhadap mengajak kebaikan, berdakwah terhadap orang-orang yang belum Islam. Atau itu tadi wong sing Islam tapi mungkin sik lali salat apa sik piye atau tidak punya pengetahuan, ajari mereka. Makane mriki wonten sing ngajar ngaji lare cilik-cilik TPQ. Wah, konsentrasi itu lebih sangat. Karena apa? Kita ngajari sholat, menghindarkan anak dari kekufuran, ngajari wudhu, ngajari baca Quran. Timbangi rame perkara. Kalau nang kono iku traweh 11 iku ojo-ojo rono. Iku kafir, waduh kate ana kafire bareng. Wong syahadat iku memasukkan dari kekufuran ke dalam Islam. Lah ya apa sing wis sembahyang kita hukumi kafir gitu. Ate ndisi Gusti Allah. Basim lho ning dawuh ya senes kula. Jadi kita disuruh fa ya ayyuhal ulama para ulama fi mithlin hadza fajtahidu wa ta'assabu. Mending kowe iki daripada fanatik sing koyok mang tukaran, mending fanatik dalam berdakwah. Wa amma ta'assubakum fi furu'iddin, lamun sira iku ta'assub atau intoleransi lek bahasa moderne, fanatik buta maring perkara cabange agama. Wa hamlukumun nas, lan ngejak secara paksa terhadap menungso ala madhabin wahidan. Berarti kene maksa terhadap pokok kon kudu koyo madhabku. Maka yang terjadi fahuwallazi la yakbaluhu Allah taala minkum, moko gak diterima ambek Gusti Allah. Wala tardahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gusti Allah kali Kanjeng Nabi mboten ridho. Sing nulis Mbah Hasim ya, senes kula lho. Balik ya, catat, garis bawahi, senes kula sing nulis. Kula cuma menyampaikan apa yang Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari sampaikan. Niki cuma jarang dipelajari. Wala yahmalukum ala dzalik, lan ora bakal kowe ku jatuh ke dalam ketidakridhoan Gusti Allah lan Kanjeng Nabi, illa mahdhu, kecuali sira kabeh mahdhu ta'assubi, terjebak fanatik buta.
Wat tanafusi lan persaingan sing ora sehat. Wat takhasudi lan hasud. Lan hasud. Nah, nek dipikir kita itu mengikuti napa sing didhawuhaken kalih Mbah Hasyim, insyaallah umat Islam ini kuat di Indonesia. Umat Islam ini kuat. Dengan kuatnya Islam itu maka otomatis jadi penjaga negara ini. Karena begitu besar umatnya. Begitu besar umatnya. Lah sakniki napa sing diarani madhab niku? Kan kita rata-rata kan nggih. Madhab apa? Madhab ini kula bahasaken nggih, kula bahasaken secara awam. Jadi kula gampangaken bahasa. Madhab itu satu tata cara menjalankan agama, tata cara menjalankan agama. Dadi nggih termasuk peribadatan, terutama nggih termasuk kehidupan sosial. Sing dirinci kalih ulama mazhab. Lah ulama mazhab niku ijma ulama niku papat sing diakui. Setelah itu nggak ada lagi. Imam Abu Hanifah dengan mazhabnya Hanafiyah. Imam Malik akhirnya ndamel mazhab sendiri, menulis sendiri. Imam Malik gak ada murid namanya Imam Syafi'i, ndamel mazhab sendiri karena tingkatannya sudah sangat-sangat alim, mujtahid. Imam Ahmad bin Hambal, Imam Asy-Syafi'i punya murid namanya Imam Ahmad bin Hambal, ndamel mazhab Hambaliyah. Awak dhewe niku janipun rukun sudah mengakui itu semua. Loh, buktine lek tahlil ila hadrati gitu. Khususon ila Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Hambaliyah. Mboten kunut. Lho tapi sing diajari nggih teng tahlil, kita kirim tawasul, kita kirim doa. Kita kirim doa. Lho kok iso kok beda-beda ngono apa? Islam iku beda panjenengan? Ndak. Itu rahmat Gusti Allah. Nggih. Cerdasé Kanjeng Nabi karena diwahyui oleh Gusti Allah. Rahmat perbedaan itu. Lho kok rahmat terus pundi? Kanjeng Nabi enggak ada murid sing jenenge para sahabat. Jumlahnya ewonan. Dan itu tidak hanya satu di Mekah tok, nomor di Madinah tok. Dari berbagai macam bangsa, negara. Wonten sing banyune titik, wonten sing banyune akeh, wonten sing kering, wonten sing rodok subur, wonten sing ternake akeh. Lah itu berpengaruh terhadap tata cara beribadah. Dan itu disahkan kali Gusti Allah. Contoh, wis pernah, alhamdulillah kita pun pernah ngajine. Misal wonten bacaan sab'ah nek ibu apa ustadzah niki mungkin paling enggak wis tahu nggih ada bacaan sab'ah. Ada bacaan untuk perintah wudu, ada yang dibaca wa arjulakum ilal ka'bain, maknanya berarti digebyur. Tapi Kanjeng Nabi pernah membaca arjulikum, maknanya diusap. Kenapa? Kanjeng Nabi membacanya itu wa arjulikum di tempat yang airnya sangat kurang. Dan niku ribuan malih sing perbedaan bacaan yang menimbulkan perbedaan tata cara atau dalam bahasa kita fikih. Dadi lek Kanjeng Nabi nguri wong sing daerah banyune kurang-kurang nemen itu wis pokoke wudu dibasuh sekali. Nanti kaki diusap karena banyune titik. Tapi sing banyune kok sedengan akeh. Kanjeng Nabi sampai 3 kali membasuhnya. Kanjeng Nabi membasuh bukan mengusap kakinya. Maka para sahabat itu sing diajari tata cara ngoten niku dieling-eling. Akhirnya sahabat punya murid Imam Abu Hanifah. Sing sahabat sijine ada murid yang lain. Itu apa namanya? Sejarah madhab. Lah akhirnya
para wali tidak semuanya Syafi'iyah. Tapi hebatnya, karena melihat Indonesia ini kok cocok nggih Syafi'iyah, maka mereka gawe madhab Imam Asy-Syafi'i. Padahal tidak semua wali itu madhabnya Syafi'iyah. Lho niku lho pancen lek wong alim tenan. Tahu situasi daerahnya harus memakai yang mana. Gitu, tahu. Mbah Maimun Jubair Syafi'iyah. Tapi beliau ngaji salah satu gurunya Syekh Alawi Al-Maliki Al-Maki Malikiyah. Syekh Alawi Al-Maliki nggak ada putra. Asmanipun Said Muhammad Al-Maliki Al-Maki, dan banyak ulama-ulama kitab itu ngaji di Said Muhammad yang Malikiyah. Tapi pulang ke Indonesia tetap Syafi'iyah. Hebatnya Said Muhammad, dia menguasai keempat mazhab. Nek wong sing alim ngoten niku lho, rukun mengerti. Masa ada sing nggak ngerti ate wis melok sing ulama-ulama gitu, melok ulama-ulama. Dan kenapa kok kita kudu bermadzhab? Wis uga wis hati-hati nggih. Sekarang teng kota iki usum saat ini. Dan di beberapa daerah ini sudah masuk juga. Aku gak kate melok ulama, aku gak kate ngaji kitab kuning, aku kate langsung nang hadis, pokoknya hadis dan Quran dan hadis. Kayaknya bener, jos. Lek sakit ngoten jos berarti makom ide minimal Imam Romli lah, gitu. Untuk Imam Al-Ghazali. Piye carane maca hadis terus iso ngerti nek gak melalui para ulama? Wonten banyak keilmuan yang harus dipahami. Ilmu balaghah, nahwu, shorof dan lain-lain. Nek njopoe mek tekan terjemahan nggih aja meleset gitu. Satu. Sing kedua, tirose bahasa ngeten. Yajibu inda jumhur ulama muhaqqiqin ala kulli man laisa lau ahliyatal ijtihad. Wajib menurut jumhur ulama sing muhaqqiqin bahwa masing-masing wong sing bukan ahli ijtihad, padahal sekarang sudah nggak ada ahli ijtihad mutlak, nggak ada. Ono ya wong alim ngono. Sinau bahasa, sinau hadis, sinau nahwu, shorof, tapi itu belum mujtahid tingkatannya. Lah dhewe sing gak iso nahwu shorof, sing gak iso ilmu mustalah hadis, sing gak iso ilmu tafsirul Quran, mosok kate njupuk dhewe. Ini sing dianggap wis sinau tafsir, wis sinau itu, tapi belum tingkatan mujtahid, maka mutlak wa in kana qad hasala ba'dzul ulumi mu'tabarati fil ijtihadi taklidu qaulin mujtahidin. Moko wajib hukumnya tetep melok mujtahid. Nah mujtahid papat mau jenengan sekarang milih derek Imam Hanafi, derek Imam Malik, dari Imam Syafi'i atau derek Imam Ahmad bin Hambal. Kenapa adik kok gak oleh jumuk dhewe? Contoh ngeten wis. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Lek terjemahan ngeten. Alif lam mim dzalikal kitab, Quran, kitab iki la raiba fi, jangan diragukan. Iki petunjuk bagi wong sing takwa. Ngoten nggih? Terjemahane lek di bahasa Indonesia. Padahal ini titik mawon nggih, titik. Dzalikal kitab, kitab iki sing agung, karena ono kata dzalik, maka hukum kitab iki sangat agung. La raiba fi, lam di sini, lam alif nggih. La raiba fi, la di sini punya dua hukum. Satu la nafiyah, yang kedua la nahiyah. La nafiyah niku memang gak pantas Quran diragukan. Yang kedua nahiyah, haram hukumnya diragukan.
Si alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fi. Hudan petunjuk, temen iki petunjuk. Bukan hanya petunjuk, temenan iki petunjuk. Lil muttaqin gawe wong sing takwa. Lah takwa kok dibahas? Alladzina yu'minuna bil ghaibi, wong sing percaya ning ghaib. Bahasa Indonesia. Padahal wong sing alladzina yu'minuna itu terus menerus, tapi bahasanya yu'minuna itu sing temen-temen, gak oleh mudun, ya mudun oleh didik ndang tangi meneh, sing terus menerus saiki iman meniman ben iman kepada al-ghaib sapa Allahu taala. Dadi lek ade rada ragu di nang Quran, apa ade sering ragu nang Quran? Sering. Lho kok sering? Nggih, bolak-balik kita bahas. Bolak-balik kan kita bahas. Wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh. Sapa sing tawakal maring Gusti Allah pasti dicukupi. Aku iku kok gak dicukupi-cukupi ya. Bener ta enggak ya iki Quran iki? Mungkin ade gak wani ngucap bener ta Quran iki, tapi kita duh awak iki wis tahajud, awake wis sampe duha. Kok ngene awak urip lha iki kita meragukan Quran. Padahal hukumnya haram. Lek meragukan Quran hukumnya haram, berarti kita gak bagian dari takwa. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ben kemis diwaca tahlilan. Kulo niki takwa ya Allah, pokoknya takwa datang Quran, percaya datang Quran. Padahal lah diwaca cuma terjemahan mang yang ngono, pokoknya sing percaya nang Quran. Padahal lek dibahas detail. Terus Allah, masa Allah ghaib diwaca meneh. Allahu ya'lamu ghaibi wa syahada. Gusti Allah iku ro sing ghaib lan sing nyata. Lah. Dalam ilmu tafsir, arti barang ghaib dari Gusti Allah iku di sisi manusia sing ghaib. Bagi Gusti Allah gak ana barang ghaib. Iki mulai ngutik namanya tauhid. Di sisi Gusti Allah mboten enten barang ghaib. Kabeh nggih nyata. Bagi kita bahasa itu diturunkan bagi manusia. Lho lek ade keliru yo, Gusti Allah pun ngerti yang ghaib tanpa sadar kita tauhid kita. Lho niku lho angel. Ngono terus katene, pokoknya aku tekan Quran dan hadis. Saged deh. Hadis Imam Bukhari 4 jilid, tapi penjelasannya sekitar 16 jilid, Fathul Bari. Terus fikih njupuke piye? Nek melalui kitab kuning lah. Fikih nang kitab kuning. Ilmu tafsir gini kitab kuning. Kok saiki dinafikan. Wis gak usah melok bahas wis. Diobonge kitabe. Lalu terus anu sinten? Satu. Sing kedua, dijawab kali Gusti Allah kenapa harus bermadzhab dalam tanda kutip. Minggu ngajeng ini kan wayah anu 2 minggu ke depan wayah fikih Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukilah kula niki dalan yang lurus, dalan siratal mustaqim. Dalan yang lurus. Lho dalan lurus itu ya apa? Siratal ladzina an'amta alaihim. Dalan sing tiang-tiang sing sampun panjenengan paringi nikmat. Di ayat yang lain dijelaskan wong sing dikei nikmat itu, sing sudah diberi nikmat itu minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada wasolihin. Para nabi, para rasul, para syuhada, para solihin. Solihin artinya termasuk para ulama. Tadi dikon meloki dalan mereka. Lho kok mereka? Ayo, Gusti Allah ini daharno mboten? Mboten toh? Terus dhewe niru tata cara dahar. Lho, dahar niku ya ibadah. Wonten fikih. Lho ya apa carane makme Gusti Allah? Kan gak ero dikon meloki iku lho ulama. Iku lho para nabi lek dahar kaya ngono. Gitu. Lho napa Gusti Allah niku salat? Lah makane sing salam nggih umate Kanjeng Nabi nggih Kanjeng Nabi. Sing terakhir kan Nabi Kanjeng Nabi. Maka syariat Kanjeng Nabi iku lho melok Nabi. Awake mboten ketemu Nabi. Nabi ngajari murid-murid, tok ulama, tok guru-guru kita. Kok langsung njupuk Quran nang hadis. Ayo teng Quran wonten sing perintah langsung tata cara rukuk dan lain-lain. Mboten wonten.
Ada di dalam hadis, jumlah hadis jutaan. Ada kata mau hadis sak kitab 2 kitab, tidak mampu. Tugasnya para ulama. Akhirnya ulama gawe kitab fikih tata cara salat subuh iku ngene. Akhirnya wonten madzhab wow, oleh madzhab Syafi'i lek salat subuh ngene, wuduke ngene. Lek madzhab Maliki ngene. Lah, kaya contoh, madzhab Maliki itu tidak menajiskan asu, tapi lek didilat tetap wajib dibasuh 7 kali. Lek madzhab Syafi'i najis kabeh, pokoknya najis. Lah masya ada ngerti ngoten nggih pun ngingu asu sing Syafi'iyah gitu. Waduh ngene sik sering di ustaz asu jare gitu, pemenang ngingu asu, wah tambah di asu-asuna. Berarti kita kudu disiplin. Makanya Mbah Hasim dawuh ngeten, melok madzhab iki luwih nyelametno. Luwih cedak kebenaran. Maka Mbah Hasim dawuh ngeten, sapa sing gak tahu belajar secara serius, maka dia tidak boleh berfatwa. Karena medeni ini wow. Misal kula gak tahu belajar serius, tibake wudu Pak Bae niki sekali. Yang kedua kan sunnah, ketiga kan sunnah, yang wajib kan sekali. Gak ping telu terus saungin karena saya nggak punya ilmunya. Kok wudu mek sekali gak sah kon. Lah, bahaya toh. Bahaya. Engko apa meneh ngafirno barang wis tukaran sak tonggoan, sak kampung gitu. Makanya Mbah Hasim mau ayo belajar, engko lek wis belajar sing perkara cabang ojo digawe engkel-engkelan. Ben rukun. Terus bermadzhab tadi menyelamatkan. Bermadzhab tadi menyelamatkan. Saat ini kata wis gak usah madzhab-madzhaban langsung. Hati-hati nih, saat ini kata teng kota-kota. Dadi nek ana mlebu kampung mriki nggih, wis gak usah madzhab, gak usah ulama, wis mboten usah dieloki. Karena bahkan di ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ditutui iku lho meloo sing wong sing wis diberi nikmat. Salah satunya para sholihin, ulama. Tadi jenengan-jenengan iku wis bener. Jenengan-jenengan iki wis bener, wis melok ae sing ngerti. Biyen diajari guruku ngene wis aku melok. Itu luwih bener. Terus kumpul-kumpul, sering ngumpul tahlil, ngumpul dibaan dan lain-lain niku wis bener. Mbah Hasim dawuhnya tentang kitab Ar-Risalah niki. Sapa sing wong berjamaah berkumpul itu tidak akan disesatkan kali Gusti Allah. Lho gampangnya kan nek ngumpul ngeten misal ngaji dhewe ngaji, ternyata ada salah huruf. Lah wonten ustadzah dielingaken lho kan gak tersesat kita. Bener ya? Niku minimal wonten sing ngelingaken. Man syadda ilan nar, dirasi Kanjeng Nabi. Dinukil kali Mbah Hasim. Sapa sing terpecah dari kelompok, maka dia akan terpecah ke dalam neraka. Wis bener nih, makanya ahlu sunnah wal jamaah. Pun gemben dibahas malih. Intinya kula ngeten, bahwa guru kita sebut Hadratus Syekh yang mendirikan Nahdlatul Ulama, ini kepingin membuat satu kelompok besar di mana cek umat niku selamat. Satu. Yang kedua, bahwa kita itu cek gak fanatik berlebihan supaya rukun. Yang ketiga, jogo supaya kita tidak tersesat. Kenapa? Mbah Hasim dawuh ngeten. Wonten kaule ulama ditulis kali Mbah Hasim. Maka Imam Malik bener, Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Hambali bener. Kalau ada perbedaan khilaf di antara urusan itu, kembalilah bisawadil a'dham. Bali onang sing arus besar. Maknanya arus besar ya 4 ini tadi. Tadi gak ada misalnya ngeten teng kampung, terus ana wong ngomong, wis gak usah melu ulama, wis pokoknya kudu Quran dan hadis. Kan perintah Kanjeng Nabi Quran dan hadis. Itu pendapat kecil. Tapi pendapatnya
Sawadil adom arus besar adalah ikuti mazhab. Paham sing kula maksud iki? Dadi pokoke ngikuti mazhab itu berarti ada gandolan arus besar. Pendapat besar itu yang pasti sah. Terus Mbah Hasim nukil para ulama sampai Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Pun nggih, ngoten mawon nggih. Aja susuhe. Ngaji abot kadang nggih ngaji abot nggih kadang nggih enteng guyu-guyu. Ngeten babe, awake dhewe niki kan hidup di masyarakat dan di representasi wong Islam. Wakili wong Islam yang paling besar, Nahdlatul Ulama kan besar. Ojo sampai adi diarani wong NU tapi cangkeme pedes. Ojo sampai kita mudah menghukumi salah atau tidak sah terhadap orang lain. Engko sing rugi Islam dhewe. Ngoten lho maksudnya Mbak Hasim. Pun nggih. Ben-ben malih. Wonten tanglet bab madzhab. Wah, mustahil seneng aku. Mboten menapa. Lah iso tak jawab, gak iso tak semayani ya. Wong aku ya menungso. Waalaikumsalam. Nggih. Kalau kesenggol dan perempuan sudah kembali dulu kan bahkan Betul. terus waktu kesah kaji itu dirose katakan yang itu terus balik kesenggol bagi wudhu mari itu gede. Nggih. Terus ngangge derek terus sementara derek keluarga Imam Maliki angsal Matur nuwun. Ini jadi ilmu bagi semua ya. Dados ngeten dhisik bahwa semua madzhab itu benar, pegang dulu ya. Semua madzhab itu benar. Tapi kita harus disiplin. Tapi sepakat ijma ulama, semua ulama termasuk ditulis kali Mbah Hasyim teng mriki. Wala yajibu ala ammi iltizami madhabin fi kulli haditsatin. Gak wajib bagi kita itu terus mengikuti satu madhab. Ada saat-saat kita itu intikal madhab. Artinya intikal madhab itu pindah madhab di situasi tertentu. Karena balik kula pernah ngaji lali teng pundi. Satu madhab fikih atau satu fikih madhab, satu madhab itu tidak menyelesaikan masalah. Makanya 4 madhab ini ternyata rahmatan lil alamin. Jadi nek kita umroh atau haji, kula dongaken muga-muga kabeh saged mriko mbo umroh mbo haji. Itu kita intikal mazhab. Bojo gak digandeng wae sa'i tawaf, hilang. Maka kita pegang dan kita intikal mazhab Malikiyah. Kita nggak perlu wudhu lagi. Dan nanti oleh pembimbing-pembimbing umroh dan haji, insya Allah ini yang memang ini yang dipakai. Manapun pun. Itu kita dari Nahdlatul Ulama atau yang dari Muhammadiyah atau yang dari manapun lah, itu pasti intikal mazhab kita. Apa katene nyangking tas ya, nyangking tas ransel di sini aqua digawe wudu. Padahal nyangking tas pun dipertanyakan karena tidak boleh ada pakaian atau sesuatu yang dipakai berjahit. Jadi jelas intikal mazhab kita. Intikal mazhab itu pun tidak harus hanya di Mekah, ada waktu tertentu nanti kita boleh. Makanya kita ngaji fikih sing akeh nanti kita bisa intikal mazhab. Contoh. Nate paling mriki. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihasma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Lali Fatihah. Padahal fikih Syafi'i lek Fatihah subhanallah atau lek wedok Pak Bayan subhanallah. Masih apa ya sing salah mang? Tiba wis kul huwa anu al kafirun. Al kafirun sik subhanallah karena belum Fatihah to. Kul huwa mesti bener kul. Kul huwa sik subhanallah bingung deh. Maka kita intikal mazhab, tidak boleh dalam mazhab Syafi'i itu berbicara bahasa Adam dalam sholat. Apapun kejadiannya. Tapi Imam Malik boleh. Maka kita intikal mazhab dereng Fatihah. Tapi gak sampai musik, turun Fatihah goblok wis gak ngono gitu. Nggih sing halus gitu. Sing halus. Biasa. Belum Fatihah. Kan denger toh? Wah, baru. Diulang deh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin terus. Intikal mazhab, pentingnya kita banyak paham. Ayo lek paham satu Syafi'iyah tok. Bingung iki kan yo piye iki? Ya kan. Akhirnya metu jamaah kabeh. Keluar dari jamaah.
Nanti sembang dewe asli deh. Ngomongnya sampai mari sembang dewe, padahal liane mufarrokoh kabeh ya. Jadi intinya, intikal madzhab itu boleh. Tapi selama itu memungkinkan dan ada jalan keluar dalam satu madzhab tertentu, misalnya Syafi'i kita, maka kita harus disiplin di situ. Makanya kita ngaji fikih Syafi'i nggih sing akeh. Jadi ada jalan keluar dalam berbagai masalah. Gitu. Ada jalan keluar dalam berbagai masalah. Nek wis gak ono jalan keluar di satu fikih madzhab, satu madzhab itu, maka kita boleh intikal madzhab. Lah untuk belajar intikal madzhab ini kan kita ya juga perlu belajar berarti fikih yang lain. Nah, itu pentingnya sinau, makane pirose Kanjeng Nabi wong sinau sak detik iku luwih apik timbang ibadah sunnahe wong 60 tahun. Nek bengi tahajud, nek awan poso. Wong sinau. Lah delak sinau bareng-bareng niki nggih. Mugi-mugi adek katut mriku nggih. Sapa sing niat uripe iku sinau. Ini resep niki. Mungkin kita bahas suatu saat. Tapi mek resep itu. Sapa sing meniatkan hidupnya itu untuk sinau ilmu Gusti Allah, maka sak waya-waya dhek mati syuhada. Dan syuhada enggak lewat Shirathul Mustaqim. Kita niat nggih. Mulai saat ini kita niatkan hidup kita itu untuk sinau. Maksudnya niat sing penting niat sih sinau. Kan ya buktine bener minggu pisan atau lek apa di mana seminggu pisan ibu-ibu ono pengajian, bapak-bapak ya ono. Kan tetep dalam sebulan niku ono bifi'li. Ono perilaku. Berarti yen jenengan niku wis niate sinau. Aja mek wis paku niat tapi gak tau teko. Lha iku jenenge mboten niat. Karena niat secara fikih pernah kita bahas, an-niyatu qasdu syai' muqtaronan bifi'li. Niat itu kudu ono perilaku. Lah dhewe masuk gak bendino sinau gitu. Paling enggak urung minggu pisan ono waktu sinau. Oh saulan pisan wonten sinau. Maka sapa sing mati dengan niat hidup sinau, sak waya mati syuhada. Syuhada lepas siksa kubur, lepas pitakon kubur, lepas dari Shirathul Mustaqim. Lha enak to Kanjeng Nabi. Ilmu betapa luar biasa. Ampun Bu Ustaz nggih. Nggih. Wonten malih? Yo nggih, dididik mawon ki tambah malih. Ngulek dibiuri-bior ngeten kok lali gitu. Biyen gak harus saiki lali lah niku bahaya. Didik-didik sing penting mandes gitu. Lek sediluk ngeten jenengan niku rezeki lho, temenan niki rada guyon nggih. Justru lek sediluk ngeten niki penak. Lho kon gak ngerti biyen ditakoni malaikat nih. Lah niku Pak Ustaz lek jelasno mek diluk waktune dadi kula mboten ngerti. Lah rumayan ana permaafan nggih. Sampai malaikat, oh iya ya mek diluk. Wis suwe gak ngerti, waduh kula sing salah nggih. Wah iki ustaz iki gak kena. Goblok iki ustaz iki ya. Wis gak apa-apa sakde pokoke niat ngoten lah, niat. Niat sinau, niat ngeloki para ulama, niat tapi ngikuti Kanjeng Nabi lan golek ridane Gusti Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin sholatan yatasilu biha ruhul musalli alaihi bihi fa yanbasitu fi qalbihi nuru sirri ta'alluqi bihi wa hubbihi wa iktabu biha bi inayatillahi fi khisbihi. Rabbana ighfir lana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma akrim hadhihi ummata sayyidina Muhammadiyata bi jamili awai ketika fid daroini ikraman liman ja'al tahu min ummatihi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad